mobil. Yes, kayak budak lah. Bakul. Mobil kalau tinggal. Iki bakal. Iki bakal. Bakul nek kene, bakul lek pokok-pokok lek kono ki nyapa. Lek bakul. Aduh ya Allah. Ndang tak bonge heeh. Nenek. Bisa. Ngene. Rene tak omongi iki penting. Iki bakal saya. Iya Rene tak omongi. Iya engko tak jak munggah kene nduk Cahayu sing cantik dhewe. Rene yo. Wis karo Mas Riko kene engko lek nganu metu. Kene linggo kene tak omongi sik penting iki bab negara. Iki negara arepe perang dunia Rene tak ceritani iki. Yo. Linggo sik kene tak ceritani. Linggo kene. Oh, halo balik nah. Wes sebokno Ren, rasa jijik kok Ren. Ya wes deh. Kira dia di rumah sore. Iki bakal ya. Jangan kok dosa kok. Penggawean bendino Mbak, ngene iki Mbak. Tukaran dhisik ngene iki. Sik to tak omong iki nek masalah negara. Dikira kok lu. Ora Mbak wedi kok ditinggal itu. Rene tak kandhani. Aku minta maaf Rene. Rene yo. Koe lek jami lek kacamotoran. Rene atau Nduk. Parpe maju. Apa lagune? Lagune apa? Gila ikan. Terus bocah engklek iki kacamata. Wis ra wis teko kok.